Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun utawi iki-iki pungkasan penutup fil azkari ing dalam piro-piro zikir al-maksurati kang diriwayatake saking Kanjeng Nabi utawa al-maksurati kang dinukil dipindah sapa Kanjeng Nabi. Ma utawi zikir yukalu kang dikatakan apa ma. Ma utawi zikir yukalu kang diucapake apa ma. Ba'dal adzani ing dalam sawuse adzan iku Allahumma rabba hadhi ta'mati tamah wassalatil qa'imah hadi sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajat al-aliyah wa rafi'ah wa ba'dil maqam al-mahmudan alladhi wa'adah innaka la tuhlif ya arham bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma du Allah rabba hadhi ta'wati pangerane iki pengundang. Allahumma du Allah rabba hadhi ta'wati pangerane iki pengundang atamati kang sempurna wassalati lan sholat al-qa'imati kang jumeneng ati mugi paring sapa panjenengan ati mugi paring sapa panjenengan sayyidana ing gusti kita ing bendoro kita Muhammadan ya rupane kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi paring alwasilata ing wasilah. Wasilah itu derajat yang paling tinggi yang berada di surga itu wasilah. Alwasilata ing wasilah. Wasilah itu derajat yang paling tinggi yang berada di surga. Derajat yang paling tinggi yang ada di surga itu al-wasilah. Ati mugi paring sapa Tuhan sayyidana ing gusti kita Muhammad dan ya rupane kaya Muhammad al-wasilah ta ing derajat kang luhur wal fadilatan keagungan wasyarofalan kemuliaan. Ini kanya Nabi itu derajat sing tambah dhuwur derajat ya tambah oleh nyafaati nanggone umate ya tambah tambah akeh tambah gampang. Jadi ini mari sholat dijalukno nang Gusti Allah ya Allah Gusti panjenengan paringi kanjeng Nabi Muhammad iki derajat ingkang paling luhur wal fadilata lan keutamaan wasyarafa lan kemuliaan wa darajat lan derajat kedudukan al aliyata kang luhur ar rafi'ata tegese kang luhur wab'ashu lan mugi paring sapa tuanhu ing Kanjeng Nabi wab'ashu lan mugi paring sapa panjenenganhu ing Kanjeng Nabi al maqoma ing maqom maqom syafaat maqom al mahmud iku maqom syafaat marang para mlungso waktu madhep nanggone pengadilane Allah nalikane dihisab bisuna dina kiamat wa ba'atsulan mugi paring sapa Tuhan ing Kanjeng Nabi al maqama ing kedudukan al mahmuda kang dipuji
Kanjeng Nabi ku duwe donga. Kabeh nabi ku diparingi karo diparingi karo Allah donga sing diijabahi. Kabeh nabi ku. Nah, dungane para nabi kabeh iku wis digunakno nang donya. Nah, dungane kanjeng Nabi durung dienggo, sesuk dienggo nang akhirat. Kanjeng Nabi pas umat lewat nang ngene Shiratal Mustaqim ya. Ditunggoki karo kanjeng Nabi Allahumma sallim kanjeng Nabi dong. Jadi wa ba'dzulan mugi paring sapa panjenengan ing kanjeng Nabi al maqama ing maqam al mahmuda kang dipuji. Maqam mahmud iku kedudukan kanjeng Nabi yaiku sing nyafaati marang menungso nalikane anggone dina kiamat. Allazi kang wa'adtahu kang sampun janji sapa tuan ing Kanjeng Nabi ing allazi. Allazi kang rupane maqam allazi maqam al-Mahmud. Bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan. Ya arhamar rahimin. He welas-welase pira-pira wong kang lan waras wilujeng fit dini ing dalem agama wa dunya lan dunya wal akhirati lan akhirat. Rabbi du pengeran ingsun ighfir mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun wali walidayya lan marang wong tua loro ingsun. Robbi du pengeran ingsun ilfir mugi ngapura sapa Tuhan li marang ingsun wali walidayya lan marang wong tua loro ingsun. Aja nganti lali ora ndungakno wong tua, ndungakno wong tua loro si urip wis mati ndungakno. Dan ndungakno wong tua ya jalukno sepuro. Lah adabe wong donga iku mari awake terus baru wong liya. Ya cek wong liya iku wong tuane ya. Dadi njaluk sepura iku awake dhisik. Kabeh ku ya ngono jaga ya awake dhisik. Ku anfusakum jogon awakmu. Banjur wa ahlikum banjur ahlimu. Njaluk ya ngono, Rabbi du pengeran ingsun ighfir mugi ngapura sapa Tuhan li marang ingsun wali walidayya lan marang wong tua loro ingsun. Ngene surat Luqman anishkur li wali walidek adati wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amaini anishkur li wali walidek anishkurli waliwalite anishkurli nyusukuro sapa sira waliwalidaika lan marang wong tuwa loro sira. Dan jare Ibnu Unayyah Uyainah iku sapa wong sing salat sedina sungi limang waktu. Nah iku berarti padha karo mensyukuri Gusti Allah. Sapa wong sing ndungakno wong tuwa loro ne sak badane tiap-tiap salat limang waktu iku jenenge mensyukuri wong tuwa loro ne. Wa sallallan mugi paring rahmat takzim sapa Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan keluargae Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa sallama lan mugo-mugo paring keselamatan saka Allah. Zikrul wudhu'i utawi zikire wudhu iku inda ghuslil kaffaini iku ing dalem basuh
epek-epek loro. Ah, keliru. Zikrul wudhu'i utawi zikir wudhu inda ghuslil kafaini ing dalem basuh epek-epek loro iku a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ihfad yadi min ma'asik kulliha. Zikrul wudhu'i utawi zikire wudhu inda ghuslil kafaini ing dalem nalikane basuh epek-epek loro. Jadi nalikane arepe wudhu, arepe basuh wajah, iku lak disunatno basuh epek-epek, disunatno madmadhah berkumur, disunatno istinsyak nyesep banyu irung. Nah, hadungane nalikane basuh epek-epek loro iku piye? Iku a'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun. Gak tahu kan arepe wudu basuh epek-epek dhisik. Tahu ora? Ora tahu. Wudune wis krungu komat. Jadi sunate wudhu basuh epek-epek dhisik, diguyang ngene, pancuran ya. Di aparane dibancur ya epek-epek iki di. Iku nek ana najis, nek najis ya wajib, Man. Nek angin turu ngene ku ya sunah dibasuh. Mergo wong turu ku ora weruh, tangane ku nang ndi ku ora weruh. Kan weruh ora waktu turu tanganmu nang ndi ora weruh ora. Hah. Kadang kukur-kukur dubure. Kan gaur. Ya. Nah, ayo mari tangi turu terus dibasuh dhisik tangane. Epek-epek lorone mbek ndonga Allahumma a'udzu billahi minasyaitonir rajim sakteruse. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun billahi kelawan Allah. Minasyaitoni saking setan arrojimi kang dibalangi kelawan watu kang disawati kelawan watu. Bismillahi basuh epek-epek sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi basuh epek-epek loro sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bak huruf jari ana mutalake. Mutalake endi nanggone fiil kang dibuang. Ai aghtasilu al-kaffaini ai aghtasilu kaffaini kaif kaffainayya. Jadi basuh sopo ingsun ing epek-epek luru ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang welas ing dalem dunya lan akhirat. Rahman iku sifat welasi Allah neng dunya ya neng akhirat. Lan ora terbatas marang wong mukmin tok ora. Tapi sifat rahmane Allah itu juga diberikan kepada orang yang tidak iman kepada Allah. Jadi wong sing ora iman karo Gusti Allah ya tetap oleh sifat rahmane Allah. Delok lak akeh, ya toh. Wong non muslim bahkan terkadang ya secara materi dia lebih banyak. Jadi Ar-Rahmani kang paring welas ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi kang paring welas ing dalem akhirat tok akhirat bloko. Malah nek
kiaiku ni mana ni khusus wong mukmin ngono kalian. Ar-Rahim tur kang paring welas ing dalem akhirat bloko tur khusus marang wong mukmin. Allahumma ya Allah ihfad mugi njaga sapa Tuhan. Mugi ngreksa sapa Tuhan yadi ing tangan ingsun. Jenengan jaga tangan kula min ma'asika saking pira-pira nulayani Tuhan. Maksiat iku nulayani min ma'asika saking pira-pira maksiat ing Tuhan. Kulliha ya sekabehane ma'asik. Kulliha ya sekabehane ma'asik. Indal madmadati indal menalikane kekemu iku Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma ya Allah a'inni mugi paling-paring pertolongan sapa Tuhan ni ing ingsun. Allahumma ya Allah a'inni mugi paring pertolongan sapa Tuhan ni ing ingsun ala zikrika ingatase eling Tuhan. Ya Allah Gusti jenengan paringi pertolongan kulo supados kulo eling dateng panjenengan. Wa syukrika lan mensyukuri Tuhan. Wa husna ibadatik lan baguse ibadah marang Tuhan. Wa husna ibadatik wa husna ibadatik lan baguse ibadah marang Tuhan. Indal istinsyaki indal menalikane nyesep banyu irung iku Allahumma arihni raihatal jannah. Allahumma du Allah arihni mugi paring ambu arihni mugi paring ambu sapa Tuhan ni ing ingsun raihatal jannati ing ambune swarga. Indal ghasil waji indal menalekani basuh wajah iku Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Allahumma du Allah bayyid mugi madangake sapa Tuhan asale manane putih. Allahumma ya Allah bayyid mugi madangake sapa Tuhan wajhi ing wajah ingsun yauma tabyaddu ing dalem dinane mencorong ing dalem dinane putih ing dalem dinane padang apa wujuhun pira-pira wajah. Wataswadu lan ireng apa wujuhun piro-piro wajah. Sono dina kiamat tu wajahe wong macam-macam, ana sing putih, ana sing mencorong, ana sing surem, ana sing wireng. Nah, jaluke nang Gusti Allah nek dina yauma tabyadu wujuh wataswadu wujuh jaluke supaya wajah di mencorong no di padang no. Inda ghuslil yadil yumna indal menalikane basuh tangan kang tengen. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabai yasira. Allahumma ya Allah di wudhu iku gak sedelok suwe nuturut tuntunan iki suwe. Lah kaya dene wong salat iku anggere apa arane rukun kan ya ana dungane. Kan ya padha wae. Mari takbir, maca donga iftitah. Banjur dikawiti karo ta'awud. Ta'awud maca bismillah, maca Fatihah. Maca apa arane Fatihah. Ya bismillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim sak terusé. Banjur terus maca surat. Hari maca surat ruku ya maca tasbih. Mari maca tasbih
tangi ya kon zikir sami Allahu liman hamidah maca rabbana lakal hamdu mil usamawati sak teruse. Jadi kabeh ya ono zikire. Nah begitu juga orang yang wudu itu juga ada zikirnya. Mari basuh tangan pepek loro. Allahu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu mahfad yadi sak teruse. Lah nalikane basuh tangan tengen, sak badane basuh tangan tengen ya donga. Lho gak padha ae karo salat. Iya. Saking ta ora kulino. Nah, salat itu kulino. Angger rukuk ya ana maca tasbih, itidal, ana ndungane, sujud ya ngono. Allahumma du Allah, atini mugi paring sapa Tuhan ni ing ingsun. Allahumma du Allah, atini mugi paring sapa Tuhan ni ing ingsun kitabi ing buku catatan ngamal ingsun. Allahumma du Allah, atini mugi paring sapa Tuhan ni ingsun kitabi ing buku catatan ngamal ingsun. Panjenengan paringake biyamini kelawan tangan tengen ingsun. Tampani karo tangan tengen, oh berarti ning ngono jantan ngamale apik. Wa hasibni lan mugi ngisap, ngisap ngitung. Wa hasibni lan mugi ngitung ni ing amal ingsun. Wa hasib nilan mugi ngitung ni ing amal ingsun hisaban kelawan ngitung yasirun kang enteng. Nah, ini kepingin dihisap karo Gusti Allah, hisap sing enteng. Nek ngene hadis e kaya Nabi ono. Kira-kira iso kan. Salasun man kunna fihi hasabahu Allahu hisaban yasira. Ada tiga perkara yang mana seseorang menetapi tiga perkara tersebut, hasabahu Allahu hisaban yasira, maka akan dihisab oleh Allah dengan hisab yang ringan. Tidak hanya itu, wa adkhalahu jannatahu bi rahmati, dan akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya Allah dengan rahmatnya Allah. Apa telu iku? Tukti man haramaka, selalu memberi orang yang tidak pernah memberi kamu. Iso ora? Selalu memberi orang yang tidak pernah memberi kamu. Loman marang wong sing gak tahu maringi awakmu. Iso ora? Oleh kiriman jajan kempet dhewe pangan dhewe. Ya. Ini oleh kiriman jajan meno nang ngene kanca-kancane dadi wong sing loman. Lah kula mboten nate diwenehi kok. Ya gak usah ngenteni diwenehi. Ni iso menehi, aja kate arep-arep diwenehi. Aja arep-arep dibales. Ngono lho maksude iku. Jadi tukti man haramaka, selalu memberi orang yang tidak pernah memberi kamu. Ya. Jadi loman kepada orang yang tidak pernah memberi kamu. Ya. Saya usi jiwa meniki. Sebab wong biasae wong paring kuwi arep-arep dibales ora. Ngene iki lho sebute al-muhsin niku. Selalu berbuat baik kepada orang yang tidak pernah berbuat baik kepada kamu. Jenenge al-muhsin. Nah, nek wis ngono akhire wong iku disenengi karo Gusti Allah. Inna allaha yuhibbul muhsinin. Ya memang seharusnya kita itu sebagai objek harus menjadi orang yang disenangi oleh Allah. Ya, bukan senang tapi disenangi oleh Allah. Oh, siji sing nomor loro
watasilu man qata'aka, selalu menyambung orang yang tidak pernah menyambung kamu, selalu menyambung kepada orang yang memutus kamu, selalu bersilaturahim kepada orang yang tidak pernah silaturahim kepada kamu. Untuk kadang wong wae riyayan, tonggoe gak diriyayani, gak disambangi. Nek ditakoni apa sampean gak sambang nang ngene tonggo sampean. Tonggoku gak tau nang gonku. Lha nek ngono iku dudu al-muhsin, dudu kelbu telu iki. Nah, yang nomor tiga, wa ta'fu amman dzalamaka, selalu memaafkan kepada orang yang selalu menyakiti kamu. Yo, gak gampang. Wa ta'fu amman dzalamaka, selalu memaafkan kepada orang yang selalu menyakiti kamu. Nah, iku nek kepengin dihisab karo Allah, lawan hisab sing enteng. Jari kanjeng Nabi ngono. Yang nomor 6, inda ghuslil yadi, dalem nalikane basuh tangan, al yusra kang kiwa. Ngendikane ndungane Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Allahumma do Allah la tu'tini. Ojo ampun paring sapa Tuhan ni ing ingsun. Ini tabau biyamini fayuhasabu hisaba yasira. Ngene Quran usah to iku. Eh. Ngene Quran lha. Fasawfa yuhasabu hisaba yasira. Allahumma ya Allah la tu'tini, ampun paring sapa Tuhan ing ingsun kitabi ing kitab ingsun ing buku catatan amal. Bisimali kelawan tangan kiwa ingsun. Wala min wara'i dhuhri lan ora saking burine geger ingsun. Di tangan kiwa itu kayak buri keker sampai nampak ni. Kak ngono. Wala min waro idhri lan ora saking buri ni keker ingsun. Yang nomor 7, inda maskir roksi, dalam menalikan basuh sirah. Dalam menalikan basuh sirah itu maksudnya menalikan sabadani usab sirah dungo. Allahumma harim syari wa basyari ala nar. Allahumma ya Allah harim mugi ngaramake sapa Tuhan syari ing rambut ingsun wa basyari lan kulit ingsun. Ya Allah Gusti njenengan haramno rambut lan kulit kula diobong geni neraka. Ala nari ing atase diobong geni neraka. Indah masil udhuna ini indah menalikan yang usap kuping luru. Allahumma ja'alni mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ja Allah ij'al mungkin datu sake sopa Tuhan ni ing ingsun jenengan datu sake mimman setengah saking wong yastami'una kang ngerungu sopa man al-qawla ing dawuh dawuh Gusti Allah. Allahumma ya Allah ij'al mungkin datu saking sapa Tuhan ni ing ingsun miman setengah saking wong yastami'una kang padha ngrungu sapa man alqaula ing pirungu ing pengucap-pengucap wayattabi'una mongko padha manut sapa man ahsanu ing luweh bagus-baguse alqaul wayattabi'una mongko anut sapa man ahsanu ing luweh bagus-baguse alqaul. Yang nomor 9, inda ghusli rijlan, inda lam nalikani basuh sikil loro. Allahumma sabbit qadami ala sirati yauma tazillu fihi al-aqdam. Allahumma ya Allah sabbit mugi netepake sapa Tuhan. Allahumma ya Allah sabbit mugi netepake sapa Tuhan qadami ing delamaan ingsun. Jenengan tetepake ala sirati ing atase siratal mustaqim.
ing atase uwot jembatan. Ngene kitab-kitab jambarno Shiratal Mustaqim iku luwih cilik tinimbang rambut, luwih lewandep tinimbang lawarane lading penyukur. Jadi cawil tapi lewandep polandepe. Ya. Lah wong sing liwat nang Shiratal Mustaqim ana sing kator fil aini, ana sak ketipan. Wer sange buwantre. Sak ketipan tok wis teko nggon. Ya menurut kadar ngamale sak pira. Ana sing liwat nang Shiratal Mustaqim kal barqi. Ana sing kaya obarane kilat. Ana sing kaya kilat ana. Ana sing wis macam-macam lah. Ana sing kaya numpak jaran sing buwanter. Ana sing mlaku tumu-tumu. Ana sing mlaku le mbek ngesot. Ya, mlaku ngesot ya ora apa-apa pokok tekan nggon. Bareng nek gantol teko ningsor. Yo. Guantol karo warane gantol ing neraka. Cegur. Allahumma ya Allah sabit mugi netepna sapa Tuhan qadami ing dalaman ingsun qadamiya apa qadami qadami iku diwaca qadamiya ya kenek. Awe nek sine sikil sikil dalaman loro. Allahumma ya Allah sabit mugi netepake sapa Tuhan qadamiya ing dalaman loro ingsun jenengan tetep pakai alas siroti ingatasi wat ingatasi jembatan yaumata zillu indalem dinani kepleset yaumata zillu indalem dinani kepleset fi indalem asirot opal akodamu piro piro delamaan wabaktal faroghi yastakbilu alqiblata rofi'an yadai ilas sama summa yaqulu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abdu wa rasuluh allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Ha sak badane rampung wudu ngadep kiblat cara kene ngadep kulon banjur ngangkat tangani marang langit donga asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna sayyidana muhammadan abdu wa rasuluh allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minat tayyibin al mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Banjur iku maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma